Panggunge mentul. Diselejek urip. Oh iya ora masalah. Rr. Sing penting penak ora cah leren. Iya, Mas. Diselejek urip ta? Lah kok nek sing orjen nesu piye? Ora. Lah ngopo? Kira permono kok. Ya tenane. Bojomu lho kae. Iya. Kono terus masyaallah. Ora. Mau guyon lho, Bos. Ngapunten nggih, Bos. Ngapunten le Pak Nardi. Ngapunten nggih, Bos. Sing jarak niki le. Wong mbaya. Udah apa ta? Mbaya ngelingi teko ngomah ra kikuk-kikuk tenono. Arase, Nduk. 6. Neng nong. Lur. Ndang digo nganggo bawa kono ngego. Turo. Piro tapuk srandalsan mah. Nggon gamelan kae angka 7 ki macane pi kok turu. Ka ora turu ta, Mas? Iya ning macane pi nek nggon not ki kok turu. Turumu. Piro. Lah ya ngono kok. Ya. Lho kok piro kok turu. Pengen tahu apa piye rek? Sabet. Arep apa, Mas? Saben dina mung lamun untu tak copote lagi diingi remuke karo kowe tok iki. Bawa ki mbok liyane kuwi ta, Mas? Saben dina mau ngalamun ki Pak RT iso. Nggih ta, Pak? Mangsane. Donga ayu. Kok doh wong ayu, Mas? Bawa ki mbok sing apik ngono. Bola. Nek gur nggawa tangan ki ora krasa. Nah iki plek nggon bun-bun. Wani harus bayari. Piye? Lah engko adikku urusane piye? Adi sapa? Adira. Lebon rong rampung. Bawane sing apik, Mas. Brenggaring sangsangan. Kowe iki dadi pengarep mbok ora ngono kuwi. Nyontoni anak buahe kaya kena dicun. Apa salah sithik tok plak. Aku kan yo njumbuke ana rega ki ana rupa. MC ku ora kabeh apik. Iso ku bawa ya gur ngene iki kok apa-apa ora cocok Rumangsamu aku ora wani ngono apa piye? Abang. Abang lho, Mas. Ha kowe marahi kok. Maksudku ngene lho, nek bawa pringgaring ki bendina ning YouTube iki wis metu. Iyane. Ya ning aja plak-plek rumangsamu. Wani, Pak? Ora rawane weden apa? Ha omahmu ceplukan lewate bekonang lho. Awak kroyok karo bojomu aku ya wani tok. Alah rumangsamu ra wani apa? Alah. Ra wani apa? Nah, nek wani. Wani ora? Ora ketok galer kaya ngene Elia mau iki. Piye? Bagong Mulus ta? semboken ger. Ya matur nuwun aku ra wani. Wong kok seneng alen ring. Mas. Semboken ger, Bagong. Timbang SMS-an balesno kene iki, Mas. Entah, Mas. Ayolah, entah, Mas. Ora wani. Sapa gelem tak rabeni. Sandang pangan golek dhewe. Ijane ya wis tau ijane. Yen bengi melu wong aku. Mas. Wong lanang rabeni wong wedok kok sandang pangan kon golek dhewe iki. Cocok mboten, Bu? Mboten. Cocok, Pak? Cocok. Oke, Pak ndang tak tapuk sisan ning ngoman. Wong buke gur mboten cocok. Cocok, Pak. Cocok. Oke, Pak kok. Wong lanang iki nggo contoh Mas nganten, Mas. Jenenge wong lanang iki rabeni wong wedok iki ya ngayomi, ngayani, ngayemi. Nganaki. Mbah Kakung kene mangan Mosok ya. ngayemi ngayani ra di nganaki kowe engko ya moh. Mah aku. Yen bengi melu aku. Kan apa, Mas? Aku main sangono. Wong kok gaweane mung main nyambut gawe ora tau kok main iki mangsane nek penak men mulih-mulih turu kon ngeloni ate ram. Alah entuk nang-nangan ya meneng ae ngono, Pak. Akeh mung 3 yuta. Bu, nek duwe bojo kados mekateng, setuju
setuju napa mboten, Bu? Mboten. Cocok, Pak. Cocok. Oke, Pak ndang tak tapuk sisane kok. Ana dadak diomongke. Anane ngene iki mesti kene iki ya oke. Apa iya? Soke Kene iki apa judiane gak enek, Mas? ora neng ngopo. Ya kaya ta remi ceki ngono ki ora ana. Masak ta? Nek giyu-giyu ketok ijek kene iki. Kok kowe ngerti? Ngerti ora ngandel burine gendon. Heeh. Sok gelelekan dik bengi pirang-pirang bengi. Domino iki wis biang kono ya. Aku kalah aja nesu nduk. Mulai main kelonono. Rasuti turu dhewe-dhewe wae. Lah iya Pak gecek wae kok. Aku arep turu ngendi cek. Turu dhuwur ngamben mengkurepno rek. Wis barungan. Allah aku tak neng longan. Ngapa? Bolong kok ngisor cekae. Saben dina. Wis tau iki. Bendina mung ngalamun. Bawaku nek iso kowe balesen bawaku. Ayo. Oh, aku kan bales bawamu. Ayo ta. Yen ngono aku Rasuti. Rasuti ya wis, olehno aku nang wong tuaku. Mosok wong lanang sing kon golek. Kuali. Sembrana. Wong lanang mun ralmu. Urung disuguhke kok. Alah warung aku ya dikekke aku wong kat mau kok. Pecat. Becik. Becik ndang mutara wae. Mas. Amin lambemu ngono. Amin. Bojoku jek enom aku ngono kowe amin, kowe warung gur nang Bekonang ae. Nyurat bojomu? Mbok menawa kok. Ora kena. Nggo tuladha. Ngomong ki sing kepenak. Ku mau ki bawa ki gur gojek ora tenanan. Ya ki tenan wong nggo conto Mas nganten kok. Iya nek kok kowe terus luwih becik Anak ndang bojo modar. mbok klerwakno. Yen kok ngono tumindakmu. Rungokno kupingmu Mas. Ya wis tak rungokke wongsone we bantere ra eram kok. Ndang mati yo keslentak jaran. Cik, Kok cik? Bekonang ra nang jaran santai, Nduk. Entene napa Pak mriki? Entene napa? Ben mati keslentak kire. Alah, kirek kok nyelentak aku. Alah lah nang kidul lalunge tak tuku sak porsi 15.000 kok. Ben mati keslentak sapi. Apa meneh sapi? Ora rumuk lho, Pakde ngon pondokan duwe sapi. Aku nguyuh, sapi girap-girap, apa meneh kok nyelentak. Aku nguyuh nang ngarepe sapi ki ngelokke. Piye? Moh, aku ya gur nguyuh, aku ngono kuwi. Sik. Pedus ya. Ben mati keslentak wedhus. Wedhus Jumantana Bekonang ki persaudaraane apik, kerukunane apik. Apa meneh nek wedhus karo aku. Aku Piye? lewat we dilurui. Piye? Lek. Loh, malah apik kowe karo wedhuse lho. Iki langgame ya, Mas? Iya. Umpama Mbok liyane penyanyi kondang nyanyi upama sliramu Sekar Melati bandinem iso mama jek enom. Op. wong mbok rasa mbak cucukan. Upamu iki lho. Nah. Wah, malah kaya wajan. Nek ketok ganteng kok, Mas. Ganteng lambemu ngono ireng tok kaya garangan ngono. Ah, mulai liwat tebon lho iki kok. Langgam ya, Mas? Ya. Yen sinamang ana netra sapa wonge ora nandang tresno catur kuning langkung sapa wonge ora nandang uyuh
pamujiku awak ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan rindu tresnamu bakal tak tunggu Mbah Kakung wedi. Jare. wedi apa wong kono ki mesake aku ngusep ya duga-duga ora ngene lha iki kaya lem nek mbok usek ngene mripat kelet tenan Ya ora apa-apa sekali-sekali ra ndek mata kok ya. lambemu ora Kaya kethek. ora masalah wong nek nggon syutingan ya komplit no halo ana kethek ya ana beruke Ndi? kuwi Wah, dilokne kethek kok nesu. ayo nesu kok menungso kok lho Tak kethek tekoki saiki. Piye? Tak tekoki ya. Iki enek gedang, ya ta? Ha-ha. Enek roti. iya Enek emping. iya Enek kacang. iya Kethek. Senengane apa? ya genah gedang to nduk Lah iya ketheke pinter. Ketheke pinter banget lho. pilih kacang mau roti anduk aku mau pilih roti malah pilih kethek malah Lah iya ta? Saiki tak tekok meneh. iya Ana kethek ning tengah dalan. heeh Iya ta? iya Nggawa anak. iya Anake mau keplindes kendaraan. heeh Pake kethek. Nesu ora? genah nesu Loh, pake kethek nesu. Lah. Lah, topah. rene Ngapa? kowe iki aja nyempelekke babakan kewan kethek Ora kok. kethek ngono kuwi derajate karo kowe wis larang ketheke Kok iso? kowe nang juruk nonton kethek bayar piro Saiki 10.000. kethek nonton raimu ora gelem bayar malah kowe ninggali kacang Berarti aji kethek. Wah, aji kethek to, Pak? pisan kuwi pindhone kethek kuwi paling ngeyel dhewe sak Bonbin Kok iso? lho nang persamene ngeyel apa nang Bonbin dadi padha ketheke rene nyuk Kok ya terus nyok Ya, lho, Roh. Mas. tenan kok diajeng awake dhewe gur gegojikan sawetara sejatine ki aku ki tresna tenan karo sliramu Pret, tenane. tenan diajeng Iso diumpamakne to. iso diajeng umpamake apa tak imbangi wong ayu Umpamane aku ki kembang, Mas. sliramu dadi kembang aku dadi kombange Apa? ngentop kembangmu saben dina piye nduk Risi. risi wong dintop Mbah Kakung. piye nek Ora, umpamane aku ki kompor, Mas. sliramu dadi apa Kompor. aku dadi carete Ngapa? nengkreng saben dina neng kompormu Anget ya, Mas. anget wong ditengkrengi kok nduk Enak ya, Mas. enak wong nengkreng kok Umpamane aku ki kali. sliramu dadi kali aku sago dadi iwake Ngapa? iso ngobok-obok banyumu Aja ngono lho, Mas. alah ngono penak Umpamane aku ki terbelah, Mas. apa diajeng Terbelah. sliramu dadi terbelah aja kuwatir Apa? pun kakang sago dadi sing nyekar saben dina Ya ora no, Mas. Apike ya mayite ya, Pak. kok sik nek kowe teko babakan teko terbelah ki personile kurang siji Apa? kowe dadi seni-seni sik ya aku sing nyekar Urek jenenge. Oh. Tresna iki ora banyak sayang suwi sayang kabeh iso awatan kowe Ake, ake. Heeh, heeh. Ake, ake. Ayo yo.
ya, Mas? Kundeli nduk. Apa nih? Mike. Ya. Terus nang aku tidak berkepentingan minggir. Tresna iki ora mendem saya suwe saya tambah nyiksa katon kowe rambandengke Hop. Ape aku, Mas? Ape aku toh? Latihan aku wong ora duwe Lho ya ta. kaya kosidan malah ngono elu Aku wae ya, Mas. iya Tresna iki ana Ombon Mbak Lia gendong. Sapa sing ngajak rene? Bali to. Gendong ngarep. Bapang mangsane rek. Lah aku. lah witekno wong ya Bapang, salah sapa sing ngajak rene? hae Lincah. wah jan Aku gendong. wah iso plek. Aha Piye, Mas? anu lek gendon Iki piye? Wis ta, Mas?